Suarane kaya bedah-bedahne bumi langit. Jam luar biasa, boleh minta tepuk tangan buat Niken. Mila, sampean nyanyi jeruke metu semongkone metu. Enggak, ya toh? Ya, kan aku seger, Mas. Seger bagaikan ora wong cantike kaya ngene seger du. Niken cantik nggih Bu nggih. Oh, cantik. Lho, Niken nek cantik nggih Bu nggih. Oh, cantik Niken. Iku lho itu lho ibunya itu lho, Niken cantik tak takoki. Mas Bambang ganteng nggih Bu nggih. Kok iso telek piye to, Pak? Nyuwun sewu, kula kali Niken cocok mboten, Bu? Mboten. Ya kula cocok kula. Iya, seharusnya kita itu cocok. Cocok di mana ada dua di dunia ini. Iya. Ada siang, ada malam, ada cantik dan si buruk rupa. Iya. Iya, makanya kita tuh saling melengkapi ya. Ada hawa dan juga Nafsu. Kok ya ramen sugeng siang cahayu. sugeng siang Kang Mas. Iya, cantike kok ngeten nggih. Mau enek sing ngelem ku tibake lek Niken nek ketemu langsung awake kuru. Ngono ndek TV ya gedhi ya tak seneni. Niku sing salah TV-ne. Oh iya, TV-ne TV-nya terlalu kelebar. Terlalu lebar malah anu. Iya, kan aslinya kan itu kurus sekali ya. Iya. Habis ini apa lagi itu? Rawonnya datang enggak? Ora maksudnya iki lho nyugone. Iya. Dados panjenenganipun Bapak Rukimen iki suguh gupuh lungguh aruwe ora ngujiwani. Nggih Kang Mas. Inggih ngaturaken sugeng siang sedayanipun. Kagem para tamu undangan ingkang sampun diundang maupun boten diundang. Kok iso ora diundang piye? Ngene iki ya enek sing gak diundang barang teko lho pengen delok aku. Oh iya. Dan juga pengen silaturahmi karo delok Niken Salindri. Ya ora apa-apa, sing gak diundang kan contohnya kayak live streaming kan ya padha Ya ora mirsani. diundang, ora diundang. Fotografer barang ora diundang. Ya diundang kuwi ditanggap kok. Iya, Tapi gak becek. Inggih, matur sembah nuwun sanget kagem Bapak. Bapak Rukimen. Bapak Rukimen kalian Ibu Sulastri. Juragan kayu. Juragan kayu inggih, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi kagem kedua temanten Mbak Devita kalian Mas Joko. Jaka Mutolib. Mutota. Mutolib. Mutolib. Nggih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hemot yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Dan semoga adanya dengan keluarga yang baru menjadikan suasana bahagia selalu. Amin. Amin. Bocah lek demes gitu nggih. Inggih. Bocah cantik, saya suwe saya cantik. Terima kasih, Saya Mas. suwe saya sopan. Iya, terima kasih. Suarane saya suwe saya apik. Iya, Nah, terima kasih. iya, Kita sama-sama. nyanyi lagi ya Mas. Iya. Ini cuacanya sangat panas sekali. Sekali jangan sampai kamu yang panas nanti saya yang susah. Tidak, aku tuh kalau panas-panas gini tuh sebenarnya tuh kayak ya kayak Apa? kayak agak bad mood gitu tapi aku tuh berusaha untuk profesional Iya, gitu. gitu. Iya, aku tuh kalau deket sama Mas Bambang itu kalau suasananya panas itu jadi dingin Iya, gitu. Iya, jadi kalau apa itu? Kalau itu Iya kita bawa dulu ya. bawa ya apa toh? Bawa. Bawa toh? Iya. Bawa. Mbok wis to, Pak. Sabar. Jangan mau wira. Bar kalem Pak. Lupa ya. Iya lupa. Maaf nggih. nggih, ngapunten. Ngapunten nggih Bapak nggih. Injih, kopine dereng, Pak. Sah. Nggih. Gak boleh gitu no. Kok nyuwun kopi barang gak boleh. Kopi, es, teh, es pokoknya sing es, Pak. Gak boleh. Iya, karena Iki dudu warung. Iki wong duwe gawe kok njaluk kopi es teh saru. Segone Pak aja lali. pokoknya mau belum emang. Wis. Bawa apa pengen Kita bawa dulu. Bawa sik. Kita bawa dulu ting-tingannya, Mas. Pelok apa slendro? Pelok campur
selendro aja. Yo ora iso. Ora iso, ya. Pelok-pelok tok slendro. Ini adanya apa? Ini bawa kamu. Ini bawa pelok, pelok tok. Pelok. Pelok bawa Mas. Bawa Bawa, pelok bawa. apa ya? Nyidam sari ku ya pelok, yen ing tawang ku ya pelok. Yen ing tawang ku ya pelok. Lintah. Kok iso lintah kok? Lincak. Lintang. Pangkur rinoso wae Mas ya. Pangkurinoso. Iya. Iya. Luar biasa. Ini kita bernuansa bahwa itu kan apa karena ini acaranya kan itu apa? Itu tuh Bali, sesok ning Bali. Itu acaranya manten. Manten. Jadi kita membawakan suasananya yang halus-halus saja. Weh bocah kok kabeh diayahi. Sapira? Rina. Wis ngerti. Iya iya. Seneni nek. Rina saya rasa Suarane sapa ya? Niken Salindri, Nduk. Ngono. Jan apik ya nok. kuwi toko arang belong to Mas. Limbuk cangik, iso togok belung. Ora tau delok wayang. Wong wis jeneng Nduk iso togok belung. Lah lambene togok lek nyuruh ngono iku lha iki baru togok. Ngono. Piye suarane tokoke piye? Lah lek ngono swara ki mbok sing ngatur ngono. Lah iki togok ngono iki. Tokok njajal muni bawa ngono piye? Wis iso bawa. Kayak brutu pitik. Ya. Gak pas Mas. Oh, gak Pas pas. kalah. Iki wong sabar lho iki. Sak menika Iki mboten pas sabar. nggih, Mas. Tak yo tak aturin nduk ya, tak aturin tenang. Sampean jaga mood yang baik ya tak. Tak senenane. Hei, kowe ngerti gak pas ra ho. Iki jaga mute cah iki. Gendarmu gendar Nah, itu atom. baru pas Napa? ya. Nah, Iya. gendar atom iki mbok sing piye? Iki kok lawes bengok ter. ya. Monggo sampun. Sampun Derayu, sampun. Ojo jarak. Colopot, kowe lek jarak iki nesu pencor nang lambemu. Sumanding si sehemu Isane sampean mek kuwi tok ya Mas. Nggih sabar tak anune. Nggih, wis gak usah Les. Iya, iya. Nggih, mboten usah mawon pun Iya, to. cek. Jenengan mendel mawon Sik nggih. tak omongane ya tak. Nggih. Nganu lek kan mulih tak Mas, nggih, kesek. ampun dulinan saron nggih Mas nggih. Nggih, tulung aja dolanan to cah, tulung. Ya gak pinter. Tak kekrek gulumu lek iki engko nesu. Sampun Dorayu monggo. Inji. Malah nduk ngesakne nek
sing ngrungokne suaramu sampai keturun ku lho, Nduk. Pak Samad. Tangi. Ngrungokne suarane anak yo turu, Tangi. Sampai turu lho, Nduk. Sampai diglek-diglek. Malah saking penake suarane. Wit anu Mas Tulung wis stop apa-apa digawe ning puskesmas kene, Mbok. Tangi. Malah lah masa nikah nyanyi sisemu. Wis tak senani, tak gugah pisan, tak gugah. Wis pakmu tak gugah lho. Masa ngrungokne anake suarane turu deglek-deglek. Engko lek tiba jare nggone angker. Repot kok pakmu sampeyan. Jane masa tingen. Wis. Wis. Pun nggih Tangi nggih, raos sik ya. Mosok perjalanan Kediri mandeg rest area ora jan angeten. Oh alah. Wes nyanyi pun kula seneni Ndarayu. Pun Tangi anake nyanyi turu Tangi. Engko lek geblak jare nggone angker. Duh, sampun ya. Dipun lajengaken malih Ndarayu. Iya, Kang. Iji. Engkang Rama pun kula gugah. Wis. Api nggih lek turu nggih. Wonge geblak. Lah iya api to. Bar mek tolah. Aku kok yo lebah. Iya ora iya sayang. Ora usah nangis. Pengko kesetrum iki malah nangis pindho kene. Mundur. Hop, ya. Menghadap kamera. Pak nyuwun sewu jenengan lho ngangop aneh. Ngece sampean. Iki tindan apik lho. Lah ngece. Tas nanging kandur ayu. Nek tilem teng griya mawon pamit nyambut gawe. Wis, Mas. Iya. Tak kon. Nah, aku menang lho ya. Delon lek guyu awas wae. Jalan. Tingon. Yen wis rina. Wis ngerti? Oke. Loh, nyapa aku ora lho ya. Ndang dinteni ya. Anu jenengan ngalih riyen mah, Mbak, gare gagu konsentrasi ya. Ngalih ya pinter kene. Kene. Gagu. Ngono lae. Deh, malah munggah. Sampeyan penonton ning isor ae ora usah munggah. Ngono lho, ngerti ra? Pembian kulino mlayu ning jero ndut. Sing jerune paling sak meter. Ayo. Menengo to, Mas. Aku wis meneng lha sampean guyu kok. Ya aku meneng. Yen Ya to, aku wis meneng kok. Rina hingga Nyapa? Sik, kowe nyanyi tak golek. Pamu kok geger diresep ning ndi ngono. Kok ngerong. Samarku wonge turu ngerong. Aman gedang. Yo, wis ndang. kang katulu tanan
Aja mbayang wong ngene mburi drum karo nyekel HP ngene tok. Lah kok manggal liwat kene to, Lah mlayu. Aku gak tau roh lek mlayu ngene ning ndi. Wis tak senani kok wis. Jom. Lah mlayu. Oh lah, ger. Gusti nyon. Pak Soleh. Bocah kok apik suarane tinggi langgam yo apik, tinggi dangdut, tinggi ambiar ya apik. Waduh. Keringetmu jan weh. Minum. Kamu capek, minum apa? Minum air aqua. Air aqua. Diombeni sik. Walah, ya. Itu kuning-kuning itu apa, Mas? Jangan itu air aki, Nak. Jangan ya es itu. Ya. Kamu nggak boleh es dulu ya. Bismillah. Ya Allah, ada. Ya ngono, bocah pinter lek minum harus duduk ya ta. Yo saja yuk ngelak tenan. Yo ngadeg sudah. Iya, kene. Kalau hawanya kayak gini tuh enaknya itu Apa? nyanyinya itu yang halus-halus gini. Iya, suasananya mendukung Iya, siang-siang. jadi kalau panas-panas nanti kalau nyanyi lagu yang gonjreng-gonjreng itu kayak semakin panas. Panas. Tapi kalau panas-panas nyanyi lagunya yang halus dinikmati. Enak. Nanti itu suasananya jadi sejuk, dingin. Di hati itu kayak kerasa Tentrem gitu. Apa meneh sing nyanyi Niken Salindri Iya. ya, bocah teh ayune kaya ngono. Mas Bambang, Iya, itu Pak. Pak siapa namanya? Pak Rukimin. Sukanya langgam apa coba itu tanyain Oh gitu ya, apa Iya. disuruh naik di sini aja? Gimana? Kalau naik suruh bawa uang ya. Iya, aku tak omongane Iya, ya, iya. Nduk ya. Apa naik iki? Nyuwun sewu Pak Rukimin beserta Ibu Sulastri monggo kula aturi jengkar saking Palenggan tumuju wonten pepanggen. Ibu Rukimin buruk. Kok iso buruk piye to? Ya kan Burukimin. Bumin. Karo Bu Sulastri. Busul. Mantennya sekalian. Ya. Nggih, monggo Mbak Manten, Mbak Devita kalian Mas Jaka Mutolib beserta Bapak Rukimin dan Ibu Sulastri kula aturi ninggah wonten pepanggen. Mbak Mantene seger. Mbak Mantene seger. Seger bunga melatinya. Iya. Dan juga ora awake padha karo aku. Ngono ta, Nak? Masa ta, Nak? Delok ta? Masa? Ya 11 12. Oh ya semok seksi dan mon. Bapak Ibu telah dipertemukan saudara kembarnya Niken. Yaitu ada Mbak Devita yang lama sekali nggak berjumpa. Beliau berdua sudah bertemu.
Ditekoni yo malah. Iya, iya. Sudah lama tidak bertemu. Lah piye jare padha? Ya ora terus. Oke. Ya padha-padha lemune. Heeh. Monggo Pak Rukimin. Paruk. Pak Rukimin. Paruk napa, Pak? Kok iso Pak Ruk sing Pak Min. Ya Allah. Oh iya, min kan plus dadi ruk. Iya wis manut. Eh, Pripun, Pak? Pripun? Manis, Pak. Manis, Dik. Kowe pancen manis, tambah manis. Yen ora seneng lamis. Hehehe, Mes. Mis. Mes. Nah, kuwi lho bener. Mbak napa lagune? Ya Allah. Iya, ya. Masya Allah. Jenengan. Iya, sindenya Mayangkara itu cilik-cilik. Iya, sing lemu mek aku tok. Heeh. Aku emang sengaja, Mbak. Apa golek sindene sing cilik-cilik. Heeh. Kok ben ketok niki kan endi to ngono. Iya, ben ana perbedaane. Heeh. Ah, sampean pengen daftar dadi Mayangkara to? Ya gak apa-apa, ya gak apa-apa. Pacare. Ora Mas apa-apa. Bowo. Wah, Mbak Yune tak kira pacare. Oke. Ya nggih. Mas nyuwun lagu napa? Anu taline mengke mawon Pak Dudari mengke. Nggih, sik ungkep jane ya. Apa? Mungkin request lagu apa? Request nanti joget bareng. Walah. Sumilir angin apa, Mbak? Bibit Sumilir angin nana. Wi lho apa wi? nyawi. Oh nyawiji, masih njaluk sumilir. Nyawi iki lho. Ibu napa Bu? Buruk napa? Kok buruk ta? Lah ibu Bu Rukmi. Sulastri. Inggih. Tambal ban. Oke, lek jenengan apa, Mbak? Iya. Nggak maksudnya minta Request apa no? Enggak. Oh, iya, wis. Mek nyanding tok seneng. Nyawiji, manis. Manis. Terus Tambal ban. Sampean apa, Mas? Demblem. Oke. Nyuwun sewu Mas, niki campur sari sana sajian gorengan Manis ya. Manis ya. Manis ya. Manis ya. Bapak nyuwun manis. Mandet det tok det. Ya ditakoki sik. Bapake nanggap Mayangkara iki piye perasaane ngono. Nggih, Pak. Sampun. Pak. Sabar. Kita sayang. Iya, sayang. Sabar. Anak ibuke ngomong. Wes iki urusan takut. Sayang karo anake. anake. Ibuke tak atasane. Bapak. Apa? Pripun apa, Mas? Apa? Perasaan Pada Perasaan, siang ya, hari ini Perasaan bahasa Jawane apa? penggali. Penggali panjenengan. Kali remen Mbak Yu. Alhamdulillah. Terus sampun pas napa dereng, Pak? Sampun. Oh, nggih sampun Sampun puasa. puas yo mulai. Mulai wis puas. Sinden mulai. Nendi? Mulai. Laru diparingi kok mulai. Apa arep kalungan umplung lho. Apa iki mau urung lunas? Durung. Ya. Tak bayar. Lah kuwi lho, lek sampean mulai adewe mulai kalungan. Alhamdulillah. Dadalah, piye? Ya, adewe kan kene dulur. Ya, wes, to, nggih, Mas. dulur. Dulur wis ora usah dibayar Bayar. apa-apa. Bapak Ibu campur sari dilanjutkan lagi. Mboten sida bar. Ya. Manis ya, Pak? Inggih, alhamdulillah. Ya. Yo. Manis. Joget bareng ya Mbak Devina. Niku Mbak napa, Pak? Devita bersama Mas Jaka. Manis. Jenengan apal apa mboten? Oh, mboten. Betul lirik nggih. Ya ya. Heeh, lirik. HP ini. Lirik. Mas, bapake anu lirike manis. Ya saking senengnya loh nak karo Iya. sampean. Semua orang itu baik kalangan muda, ya toh, kalangan sepuh, baik itu wanita bahkan pria, kuwi gandrung karo sampean. Iya. Aja meneh kok nyawang gambare. Ngrungokne suarane wae iki kabeh padha gandrung. Contohnya kayak sampean pas wedding nyanyi kon jobo, wong iki wis bersorak menjerit histeris.
mergo krungu suaramu. Kaya apa to wajahe, kaya apa to Iya, asline. mergo sering delok ning YouTube lah iki. Pada rebutan jaluk foto. Iya. Nek lek dilayani foto ki kudune sitok wis. Nah. Sitok wis gentian liyane. Maksudnya begitu nggih Pak Bu nggih. Foto bareng-bareng sendiri-sendiri juga boleh. Ini kan ya sitok wis mumpung ada kesempatan foto sudah. Nggih. Ini juga di atas panggung. Nanti kalau dibawa kan juga ada waktunya sendiri foto-foto. Mulane kuwi ora kok mek bapak, ora kok mek anake tok. Iya. Bapake barang kaya payu, kok yo enek sing ngejak foto. Lah kan ora iso foto karo anake, foto karo bapake to. Padha ae ya. Iya. Iyalah. Ini nggih hati-hati kamerane kok langsung bledos. Anu Mbak Wiwin yang ada di rumah, Mbak Wiwin. Pak Soleh tuh minta seteng Mbak Wiwin. Iya, ya ini perlu diberitahukan seperti itu ya nak. Ya. Bukan Mbak Niken itu sombong gak mau diajak foto itu tidak. Karena satu, kadang orang itu ngejak foto yang Ajak foto sitok wis dilayani kon nek. Mbak buret. Niatnya itu pengen semua rata satu Semua persatu. rata. Oh, lek pengen diprioritaskan ya berarti nanggar. Nah, niku kados Wis ora Pak nanggar Rukine. delok foto bolak-balik ya Mas. Didongakne kok Ya, paringi rezeki ben iso Amin, nimbali ben iso Mayangkara. nimbali. Amin. Minangkani pamundutan. Minangkani pamundutan. Iki mau ana tembel ban saking Bu Sulastri. Tembel bane rada engko sore wae Mas. Terus iki ana Sewu kutha. Sewu Kutha. Iki wacanen ben marem saka Bapak Kepolisian dan Assalamualaikum dari Bapak Sarmo Hansip mau minta lagu Sewu Kutha. Pak Polisi Chandra, Bapak Martono, Koramil yang sedang bertugas semangat nggih. Nggih. Matur nuwun Mbak Niken Salindri. Iki sing nyuwun Sing nyuwun iki dari Pak Sarmo. Sarmo dibuatkan terkhusus untuk Pak Polisi yang Oh, hadir. nggih. Jadi tim keamanannya sing jaga sampeyan mau. Ya. Tapi Ora kok ora apa-apa. lah Bu. Senadyan waktu mung sedelo Terus tanggo tombo kangen jroning dodo. Nah, lah. iki Bu Sulastri foto bersama keluarga besarnya. Si ibu-ibu PKK, Kok PKK? pekek. Kok PKK dah duduk sini. Ibu PKK, pekekek. Ya. Nggih, ayo baris. Pimpinan sambil alis siap gerak. Pimpinan sambil alis siap gerak. Semua berbaris masuk dalam basiran. Kamot nih, go. Go, yo, boyo, diri. Yo. Pon nggih, kedam nggih foto bersama nggih, kedam nggih. Tukang ditata, ayo. Manut kalih sing nata foto nggih, monggo. Satenare aku ora ngurusi. Ise tresno sliramu. Umpamane Iya, foto bareng-bareng. Sampun nggih, matur nuwun. Sinten malih Bu? Sinten? Sing laden, juru laden, ayo rawane ditinggal sik. Yo. Juru laden. Kan iki kan wong kene kalunge sok gedhi-gedhi. Ngomong ya kalunge Kalunge gede. sok Gelange gede. Jaluk foto blas rene ovo-ovo blas. Oke. Oh, siap. Nih. Terima kasih Bapak. Nggih, sehat selalu. Ayo niki. Yo sing. Monggo. Anu bare
iki sak tangga-tanggane Mas celuke sis kabeh sisan. Iki sing rewak. Sabar iki tukang son sisan iki kabeh jane mburi iki pesan. Kabeh iki mbak-mbak iki barang iki ya kabeh iki. Papot bareng iki rene iki ade foto bareng-bareng ya topot ya. Innaullah ma'asobin. Wong sabar, tidak. Ora. Ya ora. Tengah no. Tanggir. Monggo. Nggih, monggo. Film horor kok. Jenenge kebaya merah. Nah. Kebaya merah ini. Di Oh iya salah satu 17-an. desa terpencil. Ah 17-an ya. Ada psikopat memakan korban. Di desa waktu terpencil. Di mata orang lain. Psikopat. Jane sing dadi nganten ki sapa lho aku apa? Saking mumpung ketemu Sing no. Mumpung dijak ketemu. foto aku malah. Bon. Sampun nggih Ibu, matur sembah nuwun. Sehat Injih, selalu panjang nderekaken. umurnya, rezekinya yang banyak ya toh. Injis. Ya Allah. Angel banget. Ya saking senenge wong mumpung sowan Mumpung grobogan. ketemu ada Kediri ning nggone grobokan ya ta iman-iman lere. Perjalanan kurang lebih 5 jam setengah. Ya ya. Nanggap dhewe ya wis piro. Oke. Wis nak fotone sampun. Sampun. Pak Sarmo wae sewu kutone nggih sampun. Saiki sampean nyanyi dhewe apa dikancani? Apa ya? Apa istirahat dulu kamu? Apa lagi? Ada Mbak Afi ya, ada Ada Mbak Mbak, Afi. sama Mbak Afi. Iya Mbak Afi ya. Ya kene. Sing kon deledek. Koyo soleh es barang. Lah ya. Wow. Mas Adon. Es. Sing akeh Mas. Ada. Loh, kowe. Ayo Mas. Yo, tunjukkan bakatmu. Ayo mani koprol. Beripi. Yo. Yo. War. Jaran. Ya. Arep joget ya mbok pateni. Piye to Mas mau pateni to? Aneng. Bari. Kala-kala ya. Bujang ganong. Os. Ya. Yo, mani sik yo. Ya. Ganongan. Gabue sik metu-metu. Pecut saman-saman. Ya.
Ya. Ayo Bi, ya. Wayai. Yo, wait. Yo, Koprol. yo. Ji. Sikile dikai sikile, yo. Hei. Sing kaya ndek wayangan ndek iki lho. Sing ndek wayangan ndek apa? Ji. Bersama Ya, Margantara. Yo. Ah. Ya. Diparingi dalan. Diparingi jalan. Ora apa-apa. Diparingi dalan. Yo. Ya. Hore. Ya. Hore. Hore. Sae napa sae Bapak Ibu? Sae malih. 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 Yo. Ya. Ji. Malih Ibu nggih? Malih. Halo. Ya. Au. Ji. Ya, sikile dikai ya. Ji. Ya. Ya. Yo. Ya. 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 Ya, nek. Ya, nek. Ya. Ya. Tak, tung. Saya napa saya, Bu? Saya. Malih nggih, malih nggih. Malih. Malih. Loh, Malih. penonton adalah raja. Malih. Toji. Ya. Nyanyi mau kurang siji. Maneh. Ah, yo. Bakso. Ya, oh. Sarane pentulane sampun linu sedaya. Nggih. Kok Sampun puyeng sedaya. apik lho jogetan. Ora, Mas. Iki kudune luwih apik lek sampean sing koprol. Ra iso. Isa ya, Mas Bambang ya. Ya. Ayo. Mampus. Ora iso. Ayo. Ora iso. Wayahe ini kan nyanyi ya, Dek ya. Enggak, Mas Bambang koprol. Baru mikir nyanyi. Kata Dek apa, Bro? Gak ya. Oh. Oh. Bapak Ayo, Ibu, Mas. betul ya, Bon? Nggih. Mas Bambang koprol nggih. Nggih. Ora iso. Oh iso. Aku jan kaya nangka rugur. Wis to Mas, ayo Mas. Wis aku percaya lek sama Nisa, ayo. Ayo Mas, tunjukkan bakatmu Mas. Dino iki alhamdulillah sowan ana dalemipun. Ala mesti ala. Mangku gati ya kuwi mangayu bagya dawuhe pinanganten. Nggih. Panjenenganipun Mbak Devita kaliyan. Menika pinanganten ngersakake Mas Bambang Koprol. Matur nembah nuwun nggih. Kula sampun dipun wakili kalih Mbak Rinvi. Lho mboten. Inggih ngaturaken sugeng kondur kagem tamu undangan ingkang sampun jengkar saking Palenggan. Matur nembah nuwun rawuhipun nggih. Mbak Rinvi kalih Mbak Manik duduk dulu ya. Waktu nyanduk niken sami. Oh, waktunya Mas Bambang Koprol. Waktu nyanduk niken. Lah Mas Bambang Koprol kapan? Wis, ndek mau sampean pas turu mau kok. Nggih. Matur nuwun. Selamat. Owe. Nggih, tasih sarengan kalian campur sari mayangkara niken salindri ingkang mijil saking tlatah kita Kediri anggenipun marak sowan wonten tlatah Desa Sugih Manik RT Sekawan RW 3 Dusun Ringin Sari Tangguh Hajo Kabupaten Grobogan Jawa Tengah. Matur nembah nuwun kagem Bapak Rukimin dalah Ibu Sulastri anggenipun kersa nimbali kula sak kanca kabureh asung panglipur dumateng tamu undangan ingkang sami rawuh ing dinten menika sami ndedonga kagem pinanganten sarimbit Mbak Devita kalian Mas Joko Muthalib Eskom putra saking Bapak almarhum Bapak Sutrisno Edi Mulyono dalah Ibu Tutik Nurwenda. Matur nembah nuwun ugi kagem tamu undangan ingkang tasih lenggah pinarak sekeca
Nah, matur nembah nuwun mangke mbok bilih wonten pamundutan tetembangan monggo badhe ngersake lagu monggo insyaallah mangke mbok bilih kanca-kanca mayangkara saged ngladosi nggih alhamdulillah dening menapa mangke boten saged nyuwun agunge samudra pangaksami ya nanjake artis cilik kita ya karo Mbak Afi oke yo Niken Salindri bersama Afi Mayangkara lah monggo nabu mah nabu se Mas Bam. dalam piye nak piye. Iki mau kan jaranan weh. Sawis, heeh. Saiki ganti Jaipongan. Jaipongan. Iya. Oke. Kita kembali ke daerah Kulon. Kulon Jawa Barat. Kulon Putuit. Endi kuwi nak? Jawa Barat. Sunda. Sunda. Oh, bumi Parahyangan. Iya. Oke. Bumi Kahyangan. Parahyangan. Parahyangan Surabaya. Surabaya. Kok Surabaya? Lagune Bajeng Loncat? Bawa. Bawa Sunda, Mas. Aku iki Niken serba bisa loh. Heeh, Niken sing bawa. Bawa Jawa oke, bawa Banyuwangi oke, bawa Thailand Sunda, oke. Thailand oke. Bali iso. Bali Bisa. iso. Karena besok kamu ke Bali ya, kita ke Bali. Sesuk kan tapi ra nggawe iki. Melu. Sesuk musik ambiaran nih Bali. Oh iya. Sesuk musik ambiaran nih Bali. Gak melu. Sulinge Sunda, Mas. Gak melu. Bapak repot upacara. Pas dipecat karo negara. Buaya mukondo. Apa temuin nak? Ya lagune sesuk kuwi. Aku buka catatan ya, Mas. Ya. Tapi ra, Mas. Gunung Atur nuhun neng Bablasna ini bajing loncat. Iya, bajing loncat. Bajingnya. Iya, bajingnya ini. Bajingnya. Iya. Urang baju. Urang bajing. Urang bajing. Ini apa? Oh. Urang teh. Urang Orang teh. Urang teh.
Orang teo sing bajingan. Ya kalau kan Banyuwangi bareng nyambung. Ya, Ayo. bajing loncat. Kecarangan Mayangkara ada Niken Api. Nah, semua ya. Malih apa jenenge sone gupuh. Wis bar, wis tutup, alhamdulillah. Heeh. Ora dadi boyo pangopo bakune luar biasa ya, Bi. Alhamdulillah. Niken ki Ora nyanyi. pati apik. Nanging demesake mula kuwi saweran ngendi. Lah iki. Ora gondel. Gones. Diganti wis. Yo katien kuwi. Ya, Niken ki nyanyi apik joget ya. Joget yo apik. Sing mari joget Sembarange yo apik. Sing marahin joget ngono. Ya Pak Soleh to. Hah? Sapa? Pak Soleh. Wong Kok mlaku. sing blayu ngene kok? Mlakune wis ngene lho. Lho, Lah ora ngerti lek bajing loncat lho nge. Apik. Wis ora karo-karuan. ra karuan apike. Iya, ayo iki mah bajing loncat saka Pasundan wis. Nggih. Saiki tamu undangane delok silih berganti. Ya. Banyu mili kondur rawuh lan sak Heeh. Nggih. Nggih, Mas. Urung enek pamundutan, Nggih. apa sing arep mbok aturke pun manut karo sampeyan. Ya. Oh, Pak Soleh jai po ngarepe. Oh nggih Pak Soleh. Endi? Ora. Jawegep. Jan sang ora Eh bocah lek genti rene Ya. aja rono genti rene. Ket dek mau wis. Mau wis halus-halusan ya, Mas. Ya. Saiki sing rada sigrak. Ngetan parane, Mas. Ngetan, bar ngulon ngetan. Bareng ulon Petit. etan. Ah. Petite ning ndi Papua? Ya Ngetan. kadon le Mas, kadon. Apa, Mas? Bali, Gerajakan. Bali yuk gerajakan. Maksudnya Bali terus rada rono nek Gerajakan Banyuwangi. Oh iya bener, Banyuwanginan, yo. Sapi no, Mas. Bawa nek. Apa to iki? Iya no. Oke, bar bawa Sunda saiki bawa Banyuwangi. Mengenalkan bahasa dialek Jawa. Ya. Mau ana Sunda saiki Dek ganti mau wis bawa apa? Pasundan. Pasundan. Enggak, sing pertama mau Bajing lho. loncat. Anu. Pertama mau lho. Bawa apa? Angen tek. Angen. Tak Rinoso. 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 Tangkor Mau Rinoso. Jawa Tengah. Oh, Jawa Tengah. Terus Pasundan bajing Pasundan, loncat. saiki Banyuwanginan. Nganggo bahasa Osing. Ya. Hemang biat Gulu pedot. Gulu Riko pedot. Aku iso guluku. Ya nanti gulu iki anjene. Duwe iki ketutup Iki lho gajah. ya. Duwe. Jane joget mana? Oh, iya. Ngono ya. Iya. Mas Bambang ya puantes ya. Wah, jujur. Nah, Kamu lihat nggak betapa banyaknya tamu? iya, semakin sore semakin membeludak. Warga masyarakat Jawa bersama. Oh iya. Sebelah kiri full, kanan full. Ini mertandake panjenenganipun Bapak Rukimin. Orangnya tuh grapya, dermawan akeh sing dongakne to. Ya. Iya. Tur Pak Rukimin ki nimbali Mayangkara ora gemen-gemen. Endi lho Mayangkara ora ana ning kene. Lah pentingnya nek fotomu lah ya wis to. Nek entok jane. Ya, Gak ketutupan iki ketutupan isore. panjenengane kepengin maringi lelipur, Apa? nyugata tamu undangan dan juga warga masyarakat lumantar iya. Mayangkara kuwi ket esuk mau sampai yamun iki no. Heeh, Berarti bener. kan beliau tuh orangnya totalitas, Tanpa batas. orangnya tuh dermawan juga. Iya. Nah itu pahalanya muga-muga sok dicatet tinggi sanggup besok. Amin. Matur nuwun ya. Mbak pilih enten pamundutan Bapak Ibu. Nggih, semoga. Gak Wong-wong enek. padha umek.
umek mergo le antri dahar saking akeh tamune ya to. Oh ini ada yang. Oh ini gini. Nggih. Buki wong rewang no. Wong Bapak arep ning kok rene ya. Ora. Oke, selamat malam. Selamat masuk selamat sore. Kalian Pak sinten? Mudi. Nggih, nggih lagune Pak. Cinta ngelek coba atas. Oh, nggih. Oh, Pak Rukimin. Oh, Pak Rukimin, utusannya Pak Rukimin. Ya. Nyuwun pantun cinta karo Jambu Alas. Mantan cintai nggih. Dangdut. Dangdut apa Jambu Alas mawon nggih nggih? Nggih, njen. Kuwi Batra Cinta. Pantun cintai. Banyak bunga di taman, hanya satu kupidu. Banyak gadis perawan, hanya kamu ku tunggu. Wis senengane Pak Sun Gondrong. Senane Pak Kamret. Nah, apa Jambu Alas sesuk ya, Mak ya? Jambu alas kuwi to. Ya. Kelingan manis asem. Ya, wis seneng lagu kuwi Mbak Putri kuwi. Kuwi ya Putri. Mbak Putri ya. Aku tak lerani sik ya Mas ya. Oke. Sama istirahat sik ya. Ya, tak Ah, ini istirahat dulu. ini. Jenengan monggo nyanyi Mas. Wong niku aja do munggah do wedi, nggih. Wedi kali Mbak Niken niku. Padha wae Mbak Niken niku nggih umat niki nggih umat nggih. Nggih. Niki kula akhiri sik ngelek do anu. Siap. Nggih. Monggo Pak Sukewi, monggo. Yo. Jambu Alas. Jambu Alas musik dados. Semoga Bapak Ibu dipun pirsani sarengan menika pasugatan jaranan saking Mayangkara Niken Salindri. Ya. Ayo le. Ayo. Sowan ana daleme Bapak Rukimin. Wah. Yo. Aja banter-banter carane. Tempo wae.
Boleh minta tepuk tangan sekali lagi buat para jaranan-jaranan tadi.